manis kurang manis senam yai kula. Lho kayak telu kok ramai lu telu kayak. Wes yo wes dong riko mikir sing kuno. Sekali lagi. Awas. Urung. Sik. Kari. Telu kayak kok ora. Ya telu iki melu kudune. Oke. Iki apa nek manis wong gedhi-gedhi kaya ngene kok. Pak, Mas yo gede-gede manis Mas. Yo giren toh sekali tempo. Coba harus kompak ya kakak. Meskipun gajah tok harus kompak ya. Kari. Gajah tok. Jajal dulu. Koyo lek ngene koyo gerdu. Aja ngono to Pak. Coba. Sing telu ki sik, sing telu sik. Ya kudu. Ora iso. Wendengi ra melok.